Halo teman-teman. Mama Zara ara ngamek-ngamek sayur cipir karena kemarin roh enek polo wis metu nandur cipir iki suwi banget boy, perasaan wis suwi pas konten Mama Zara ngudui iki suwi banget, tapi sudah ada teret mana ih, waduh iki ana ya bayinya kayak segede wis loro polo, tak pek polo. Ayo kita pepek polo. Sore-sore iki mari grimis. Wah, panen Pak iki. Wih. Iki emang cipir enake dipek nom-nom ngene iki gawe lalap kan, Ayah. Tapi kita termasuk gede iki gawe lalap wis. Enak lah ya. Si anake polo, si anake. Ki kayak ngembang. Engko posoan wis golek lalapan kulupan tinggal petik polo. Oke. Bener-bener oleh loro tok iki. Ora enek meneh. Ora ono bolo. Oke, karo arek mek lombok bolo. Arek tak dimasak nang mie iki cemplung-cemplung. Iki walaupun ijo, tuwa iki bolo. Tuwa bolo pedes. Lama banget ora tapek, ora kuning-kuning, ora abang-abang tapi iki pedes. Tuwa, tapi memang suwi karena tanpa pestisida, tanpa semprot ke suwi abange bolo pancen. Jarine wong sing pinter nang pertanian sih, nek Mama Zara mah penting nandur, pek. Iki gawe nyplus gorengan enak iki bolo. Enak to, walaupun nandur sithik nanggon pekarangan ngarep omah ini ke lumayan iso panen lombok kita ki akeh kan bolo. Oke. Ini juga cuman ya pek sithik milih sing tua-tua pejet atas tua bolo. Ada dua lagi. Pejet atas tua. Cilik iku, Nduk. Nah, iki sing kurus, iki kurusnya pedes iki bolo. Akeh. Awas. Nah. Iki kurus pedes bolo. Wow. Ternyata ada iki lombok gurih nak hati-hati. Wih, gendut-gendut lomboknya bolo. Akeh lombokku bolo. Enak wis 100 lombok akeh to. Dudu Dek lombok Dek yang gendut nanti. Nah, gendut kayak adik polo. Lo dipek wis tuwa kah? Kene, Nduk. Endi? Kene. Nah, iki bolo kacang panjangku yang baru tanam wis nyungul ya. Nggih. Kelanjarane. Itu udah numbuh tapi nggak tahu apa. Ayah masih rahasia. Ki timunku salah entek bolo, tapi sik metu sih iki bolo kae. Cilik-cilik sik metu. Tinggal dicopot gini aja. Ojo nak, men sik. Timune salah rampung, teman-teman. Ini teman-teman Hampir bye-bye gitu. Ya kan, Nak? ki terongku bolo, aku dhewe terong bolo. Pengen ku cabut. Terong ungu ke, Nak? Terong ungu enak iki. Terong. Ayo, ini nggak tahu apa, kayaknya semangka. Lombok meneh ki bolo. Lombok maneh. Ayah kasih tahu lah. Masya Allah, lemu-lemu bolo lombok iki. Masya Allah. Endut-endut kayak ngomong, guys. Subur. Saiki wis mulai udan, subur bolo iki meneh ya Allah. Mulai api-api. Kacangnya serana iki kacangnya. Kacangnya serana iki. Nah ini boleh deh dipek ya sayang ya. Sudah nggak ada kacangnya. Kita pek bayungnya bolo. Emang ya, iki bayungnya enak juga iki ngisuk dibening bolo. Mangkono koine aku mau kacang panjang teman-teman, nanti untuk campuran sayur bening ya. Sayang ini bayungnya ora dipeki. Uang nganggur emane-emane bolo. Pokoknya nang desa ngene iki opo-opo enak seger. Apa-apa enak seger sing gratis enak bolo. Apa-apa sing gratis enak bolo. Dhuwur tapi. Kembali. Lombok wis mulai lemu. Ini Mak, Ini nak yang namanya lombok setan itu tua. Oke, Dok, lombok setan ku, Dok. Nggih. ini Oke, walaupun cilik-cilik pedes. tapi pedes. Sekecil ini.
Jangan diambilin kalau kita belum buat gorengan. Enak iki temen nek gak nyeplos gorengan pedes enak. Wah, alhamdulillah ya. Walaupun di depan rumah bolo ada lahan-lahan kosong ini ditanduri lombok, tanduri sayur mayur rakit sitik, yang penting iso gawe masak hari-hari teman-teman. Iki kacang panjang wis wayahe kok bolo, wingi sing akeh ngono cipire wis mulai panen toh. Lumayan ora tuku. Wah.